Bathara kang akarya jagat bisa nduduhake tekan ngendi lakuku lan muga-muga bisa tumeka ana ing Kadipaten Manggal. Rama, kula nyuwun pangestu Rama. Mugi kula saged nindakaken menapa yen dados kawedalen. Ayo. Lah, dole. Panjenengan menika sinten? Wanita dumugi wonten ing papan menika. Pusposari. Menawa kepengin tepung karo aku galih kesumo. Oh, panjenengan kalih kusuma. Kula badhe nyuwun tulung. Sasapa wae kang nandhang cilaka, kang nandhang popo, aku kudu nulungi. Injih kula matur nuwun sanget kula dibujung-bujung kalian wapate badhe dipun pundhut garwa. Nanging kula mboten purun. Bakal tak tulungi, pancen kowe ana ing papan kang bener. Injih kula matur nuwun sanget panjenengan kersa tetulung dhateng kula. Samangsa-mangsa kula dipun kula nyuwun Tentremno pikirmu, tentremno atimu. Muga-muga Gusti bisa ngijabahi apa kang dadi panuwunmu. Ingkang atos-atos nggih menawi mengke wapate tindak mriki. Ayo bareng-bareng. Muga-muga wakmu patih ora mbanjut lelakone, ora ngendhak sikara marang sliramu. Injih kula menika tesih ngos-ngosan lho kula nika. Sawuse Injih. aku ngerti marang sliramu. Kados Sliramu Pusposari. kados pundi? Aku galih kesumo. Injih, panjenengan nika kalih kesuma. Aku ana ing papan kene uga didhawuhi Kanjeng Rama supaya ngaruhake Paman Puspaji ana ing Manggali. Loh, panjenengan menika sederek sepuh kula Kakang Galih kesumo. Nyuwun pangapunten Kakang. Kula mboten Ora sah kaya ngono. Panjenengan menika sederek. Rikala semono aku pinanggih marang sliramu Inggih. wiwit alit. Nganti aku saiki ora tau sowan ana ing Manggali, dadi aku lali mergone ana ing tekan negara Manggali. Kula menika pun Pusposari putranipun Kanjeng Adipati. Dados kula kalih panjenengan menika tesih sederek to Kang Mas. Wis kagungan pacangan padha. Kok panjenengan kados ngoten to? Menawa wis kagungan pacangan, Lah, ayo tak dereke kondur wae. kula mboten purun kondur wonten kadipaten Kakang. Kula ajrih menawi menika Kanjeng Rama meksa dhateng kula. Bilih kula kedah ngladosi wapate. Ngimpi apa? Kula ajeng saparan-paran mawon Kakang. Ana wong kang njaluk tetulung wae kok ya wanita. Lho panjenengan nika kados pundi to lho Rek? Kula menika nggih tesih kalebet adik panjenengan to. Nggih kula ki Marep dono to. Aku ora kuat nyawang sliramu. Lho malah monggo panjenengan nyawang bokong kula. Lah iki lho wong ayune kaya ngene. Iki cithakane kaya ngopo? Kok cithakane kados napa? Panjenengan ki nek ngendika cithakan ki cithakan apa? Nek cithakan ki nggih sami mawon nggih, Bu. Bataku kok cilik. Lah bataku cilik kaya. Kakang, Kepiye Pusposari? panjenengan menika nggih pun kagungan pacangan dereng to?
agi saiki aku pinanggih karo wanita. Apa saestu lho nika enten Tenan lho. enten sik ngendika apa tenan. Nggih. Iki lho. Lho kok panjenengan Mertandake menawa aku lagi ketemu wanita sepisan iki. Nggih, kok kepanggih adine kok nggegel kula mboten nggegel kok. Iki tekan kene ana salah sawijining pinggir desa. Nggih. Aja-aja awake dhewe iki disemerpi karo wong-wong kene kang nyawang antarane aku lan sliramu iku kurang prayoga lho wong ayu. Kok kurang prayoga pripun nek nggih prayoga enten BRT mboten niki. BRT mboten napa-napa to Kang Mas, wonten BRT wonten ing mriki. Kula nggih dangu mboten pinanggih panjenengan. Kan mongko kula oleh panjenengan kok sedulur Sinaraweti, rama kula kalih rama panjenengan nika rak tunggal ibu, nggih to? Jane ngono menawa sedulur kuwi ora dikeparengake menawa dhaup palakrama. Sinten sing mboten ngeparengke wong napa paribasane tiyang sepuh menika napa ngumpulke balung pisah. Ngeten nika lho. Nggih niki balung kula ki kadose pisah kalih panjenengan, nggih kedah didadoske setunggal. Nek ning ora ngapusi to? Loh, panjenengan nika kados pundi to? Biasane wanita kuwi Loh, menawa ana ing satengahing marga nandhang kang sangsaran iku adel api manis. kok panjenengan terus mastani kula ngaten menika to? Kula upamane nek wanita ki susah terus adol manis men ana sing mesake kula menika sedhe saestu mboten Tenan. damel gawe-gawe kula menika saestu Bisa nimbangi menawa sliramu tak lebokke ana ing sak jeroning atiku. lho panjenengan ki kepripun to wong kula ki nyuwun diimbangi ket wau kok malah ditareni Gegarane tangi lho. Wong akrami tutup bondo tuturupa among hati bayi bahkan kula ki gerak dados ajeng luput pisan kena pisan yen gampang luwe panjenengan minta jeneng pundi gampang yen angel ka langkung tan bisa numbas alto saestu nggih kakak panjenengan rela akan terus dateng kula pindhane sekareka gambar arum marga
ati Saestu lo kakang. tenang. Jenengan dateng kula. Aja ngapusi marang aku lho wong ayu. Kakang, kula menika sampun tresna saestu lho dhateng panjenengan. Monggo kek panjenengan citra ing janji. Seliramu ku wis kebaca tak lebokke ana ing jero atiku. Napa saestu menak samangke menawi panjenengan pirsa wanita liya lajeng mlengos kalih kula kados pundi? Kuwi dipikir sesuk. Wah, nek ngaten to dipikir sesuk ah. Iki urung sida wis dipikir sesuk. Lagi wae arep mapan kok wis dipikir sesuk. Engko nek wis kebacot mangan, hah? Aduh wani tosu les teo mung tanggo ngerteni sepira gedene rasamu marang Absali Panjenengan niku lho. Ya wis. Nek tembungku sing kaya ngono mau kepengin ngerti anggonmu tresnani marang aku menawa kaya ngono ya wis aku tak lunga lho patanu Boten kakek. piye ora nek aku lunga tenan rak ya getun to Nggih sanajan panjenengan kok ora disepuh ning bagus tesih rasa kok. Karung-karungan Jerutias mami sangat ya ayo tambah sak tutup ya ora apa-apa aku jane sak tutup kurang sedidik iki Kakang. Menika lho. Jangan kori tanpa rasane ati nanti sawarane. Aja do meri lah sing digaku aku.
cukup timbang ono brontone ing awak